Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billah min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Sedaya puja pangalembono kunjuk wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, zat ingkang sampun nyipta ngreksa lan murba masesa mobah musi ing jagat saisinipun. Shalawat sarta salam mugi tansah katetepaken kaparingaken kagem panutaning umat mustikaning jagat panjenenganipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumrambah kagem para kula wangsanipun, para sahabatipun lan para pendherekipun ingkang tansah setya lan tuhu nindakake sunnah-sunnahipun ngantos dumugi puputing jaman. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kaum muslimin wal muslimat, para bapak, para ibu, mbah kakung, mbah putri, pak gede, mbok gede, pak cilik, mbok cilik, kang mas mbak yu lan adik-adik sedaya, wabil khusus wonten ngarsanipun para pamirsa Aliman TV Surabaya ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Kados dene adat lupia ingkang sampun lumampah saben dinten Sabtu malam Ahad menawi mboten prei nggih ning kathah praine kita nggadahi pakulinan maos kitab pustaka Al-Jadid Syarah Kitab Tauhid utawi pustaka panunggal jati kagem nerangake ngaturi piwucal tauhid kagem kaum muslimin, supados Allah Subhanahu wa taala andadosake kula lan panjenengan sedaya kalebet peranganipun golonganipun tiang-tiang ingkang iman lan namung manembah ndedonga nyuwun pengayoman dumateng Allah saha nilar sedaya sesembahan saksanesipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten kalodhangan dalu punika kita sampun dumugi bab ingkang enggal, babu majaa fi munkiri al-qadar. Nggih punika bab ingkang nerangake njlentrehake kahananipun tiang-tiang ingkang boten mitadosi, boten iman dumateng takdir. Pramila saking menika pengaosan dalu niki nggih dipun paringi irah-irahan kabeh wis ginaris. Nggih siji pesthi, loro jodoh, telu wahyu, papat pangkat, lima donya, sedanten wonten astanipun, sedanten wonten panguwaosipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten bab niki penulis sampun ngaturaken mapinten-pinten hadis antawisipun badhe kula waosaken wonten mriki. Wa qala Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, lan sahabat Abdullah bin Umar bin Khattab mugi Allah tansah paring ridho kagem kekalihipun ngendika, sahabat Abdullah bin Umar ngendika, walladzi nafsu ibni Umar biyadih, demi Allah kang jiwane Abdullah bin Umar ana panguwasane Allah taala, lau kana li ahadihim mithlu Uhudin dhahaba, menawa sawijining manungsa iku nduweni emas sing gedene sak gunung Uhud. Emas niku sak gram mawon regane pun sak yuta nek sing 24 karat nggih. Menawa ana sawijining manungsa duwe emas gedene sak gunung Uhud, thumma banjur anfaqahu diinfaake fi sabilillah, ana margine Allah Subhanahu wa taala, ngarep-arep ridhanipun Allah taala, maqabilahu Allahu minhu, Allah ora bakal kersa, Allah ora bakal nampa sedekahe hatta nganti
yu'mina dheweke iku iman percaya bil qadari marang takdir pepesthenipun Allah Subhanahu wa taala. Summa banjur istadala Ibnu Umar niku anggunakake dalil biqaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam arupa dawuh pangandikane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi nate ngendika al imanu sing diarani iman kuwi antu minabillah sira iman marang Allah wa malaikatihi lan sira iman marang para malaikate Allah wa kutubihi iman marang kitab-kitab suci sing diparingake Allah dumateng saperangane para nabi lan rasul wa rusulihi lan sira iman marang para rasul wal yaumil akhir sira iman marang dina akhir dina kiamat wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi lan sira iman marang takdiri Allah sing becik lan sing ora becik. Rawahu Muslimun, hadis sahih riwayat Imam Muslim. Dados para jamaah sedaya, para bapak, para ibu, para pamirsa Aliman TV ingkang tansah dipun rahmati dening Allah taala, keimanan kapercayan kula lan panjenengan sedaya dumateng takdir menika pinangka patokan nggih ingkang dados timbangan bejo lan cilakane manungsa. Dados timbangan ditampi lan ditampikipun amal soleh ingkang sampun kita sedaya tindakake. Menawi wonten saperangane manungsa niku sampun ngucap kalimat syahadat, piyambakipun nindakake salat, zakat, siam, nggih, haji, umrah lan sapanunggalanipun, ananging kurang setunggal, piyambakipun boten mitadosi, boten percaya dumateng takdir niku sedaya amal solehipun boten badhe dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Kados ingkang dingendikake dening sahabat Abdullah bin Umar, menawa ana sawijining manungsa duweni emas gedene sak gunung Uhud, diinfakake kabeh, disedekahake kabeh. Nggih. Karana ngarep-arep ridane Allah, ngarep-arep ganjaran saking Allah Subhanahu wa taala, maqabilallahu minhu, Allah ora bakal nampa sedekah sak gunung emas iku hatta yu'mina bil qadari, nganti dheweke iman marang takdir. Nggih, pramila saking menika awake dhewe niki pinangka pendherekipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kedah iman, kedah mitadosi dumateng takdiripun Allah Subhanahu wa taala. Allah taala ngendika inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar. Yekti sekabehing perkara kang dumadi ana ing alam donya iki, ana salumahing jagat sakurepe langit, iku ingsun cipta, nggih menika Allah Subhanahu wa taala ingkang nyipta biqadarin kanthi adhedhasar takdir. Boten wonten upa sawiji ingkang lumebet wonten tutuk kula lan panjenengan sedaya kejawi sampun sinerat, sampun ginaris wonten salebetipun takdir Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin wal muslimat, para bapak, para ibu, kang mas mbak yu, guna lan manpangatipun umat Islam niku iman pitados percaya dumateng wontenipun takdir, piyambakipun saged dados titah ingkang tansah sumeleh, lerem penggalihipun, tentrem fikiranipun, santai los, boten bunek judeg anggenipun menggalih sedaya prastawa nggih lan gunggungipun rejeki ingkang dipun tampi wonten ngalam donya niki. Nggih, dodol payu rapayu kabeh wis ginaris, rejeki sampun wonten ingkang wonten ingkang ngandum. Kita namung kantun ngelampahi kemawon lajeng nindakake jejibahan dawuhipun Allah, kengken manembah, kengken ngibadah, nggih kita manembah dumateng Allah, nggih ngibadah dumateng Allah sarta ngupadi rejeki, ngupaya boga kelawan wastra ning boten pareng banget. Sebab menungso namung wenang ngupadi lan ngupaya
wondene cacahe rezeki menika wonten astanipun Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin wal muslimat rahimani wa rahimakumullah wa a'azakumullah. Lajeng wonten hadis kala wau Abdullah ibnu Umar ugi ngaturake dawuhipun Nabi bilih keimanan niku nggih kedah dipun jangkepi kanthi iman dumateng perkara cacah 6. Sepisan al imanu billah, iman dumateng Allah wa malaikatihi. Iman dumateng Allah menika maknanipun iman dumateng wujudipun Allah, iman dumateng zatipun Allah, iman dumateng rububiyahipun Allah, bilih Allah kemawon ingkang nyipta lan murba masesa jagat saisine. Lajeng iman dumateng uluhiyahipun Allah. Nggih, bilih awake dhewe niki namung pareng manembah ngibadah dumateng Allah. Semanten ugi iman dumateng asma lan sifat-sifatipun Allah taala. Allah nyebat anggadai asma wonten salebetipun Al-Qur'an hadis Nabi kita wajib iman. Lan Allah nyebataken nggih saperanganipun sifat-sifat Allah wonten Al-Qur'an lan hadis menika ugi kedah dipun imani. Salajengipun iman dumateng malaikat. Malaikat menika sinten? Malaikat menika makhluk ciptaanipun Allah Subhanahu wa taala, ibadullahi mukramun ingkang dipun paringi kamulyan, la ya'sunallaha ma amarahum lan boten nate tumindak maksiat. Wa yaf'aluna ma yu'marun tansah nindakake sedaya dawuhipun Allah. Wonten malaikat ingkang didhawuhi nggih andum rejeki, wonten malaikat ingkang didhawuhi ngudunake udan, wonten malaikat ingkang didhawuhi ngreksa marang gunung, wonten malaikat ingkang njabut nyawa lan sapanunggalanipun menika sedaya kedah dipun imani. Wal imanu bikutubihi, semanten ugi iman dumateng kitab suci ingkang diudhunake Allah dumateng para utusanipun. Nggih. Wa al kutub, nggih kitab-kitab niku jam'u kitabin. Niku tetembungan jamak saking kitab. Nek kitab niku setunggal, nek kutub kathah. Wal muradu biha kang diarani kitab suci iku al kutubu al munazzalatu ala rusulihi. Kitab suci ingkang diudhunake Allah dumateng para rasul utusane Allah taala. Wal masyhuru minha antawis kitab suci ingkang sinebat asmanipun menika setunggal suhufu Ibrahimah. Suhuf Ibrahim sing diparingake Allah dumateng Kanjeng Nabi Ibrahim. Waz Zabur, Zabur kitab suci Zabur menika diparingake Allah dumateng Nabi Dawud. Wat Taurat, kitab Taurat diparingake Allah dumateng Kanjeng Nabi Musa. Wal Injil menika kitab suci ingkang diparingake Allah dumateng Kanjeng Nabi Isa. Wal Qur'anu, kitab suci peparingipun Allah kagem Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wondene para rasul menika gunggungipun cacahipun kathah. Wa huwa man uhya ilaihi bisyar'in. Rasul menika sawijining manungsa ingkang diparingi wahyu dening Allah Subhanahu wa taala lan diparingi syariat dening Allah, wa amara bitablighihi lan didhawuhi supados nggethok tularake mulangake syariat kala wau. Wa adaduhum lan cacahe niku wonten nggih 300 gangsal welas rasul kama fi ba'dil athar kados dene ingkang sinebat wonten saperanganipun athar. Nggih, pangendikanipun para sahabat niku wonten ingkang nyebutake bilih cacahipun rasul menika wonten 300 gangsal welas 315 rasul. Rasul ingkang sepisanan menika Rasul Nuh, rasul ingkang pungkasan menika Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng iman dumateng dina kiamat. Dina kiamat mengke kedah dipun kaji wonten pengaosan ingkang piyambak. Nggih, tanda-tandane dina kiamat menapa kemawon, kedadosan ingkang badhe dumadi nalika dinten kiamat menapa kemawon, dalil Al-Qur'an, dalil saking hadis Nabi, ijma' para ulama supados nambahi awake dhewe niku saya iman dumateng Allah, saya ajrih dumateng Allah.
saya sregep anggenipun manembah lan ngibadah. Benten dumateng tiang-tiang ingkang boten mitadosi dinten kiamat, piyambakipun badhe nglampahi panggesangan niku sak karepe sak penake udele dhewe. Mboten anggadhahi aturan, Pak. Bedal-bedal ngalor ngidul ngetan ngulon nggih nuruti hawa nafsu. Naudzubillahi min dzalik. Lajeng saking hadis riwayat kala wau kita saged mendhet mapinten-pinten piwucal kesainan setunggal. Annalil imani sittatu arkan. Bilih keimanan niku anggadhahi saka guru. Anggadhahi tuak, anggadhahi cagak cacahi 6. Setunggal cagak kemawon ical keimanan kula lan panjenengan sedaya mboten wonten guna lan paitahipun. Menika ingkang dipun wastani rukun iman. Iman dumateng Allah, iman dumateng kitab-kitab Allah, iman dumateng para rasul, lajeng iman dumateng dinten kiamat, lajeng iman dumateng takdir ingkang sae lan ingkang boten sae kados ingkang dipun sebat wonten hadis kala wau. Iman dumateng Allah, dumateng malaikat, dumateng kitab suci, dumateng para rasul, dina kiamat lan iman dumateng takdir. Ingkang angka kalih annal khaira wa syarra muqaddarun minallahi ta'ala. Annal khaira bilih kabecikan iku wa syarra lan perkara sing awon iku muqaddarun wis ditakdirake minallahi dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Menika kedah dipun yakini wontenipun corona nggih, wontenipun penguasa ingkang jahat, wontenipun klithih, wontenipun tiyang ingkang mendem mabuk judi lan sapanunggalanipun menika sampun dipun takdirake dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Dadi tangeh lamun awake dhewe niku ajeng ngilangi wong maksiat secara total niku mboten mungkin. Ingkang saged dipun tindakake awake dhewe namung saged nyuda, Pak, meminimalisir kemawon. Caranipun das pundi? Kanthi dakwah, ajak-ajak manungsa niki ngaji, nindakake dawuhipun Allah, nebihi nyingkiri sedaya larangan lan awisanipun Allah saha rasulipun. Nggih. Lan kedah dipun yakini nek aning wong mateni wong, enten tiyang rampok, ngecu, begal, ngapusi, menika sedanten sampun dipun takdirake dening Allah. Namung kewala Allah ugi maringi iradah. Nggih menika pilihan kagem manungsa. Manungsa niku saged milih. Buktinipun menapa? Buktinipun nalika panjenengan diduki endrim kalih susu, mesti jenengan bakal milih susu. Mboten mungkin jenengan milih endrim. Wis tak ngombe endrim wae nek takdire urip rak ya urip, takdire mati rak ya mati ngoten. Mboten mungkin. Ateges manungsa niki nggadahi napa? Iradah. Nggadahi kekiatan, nggadahi niat kagem milih pundi ingkang awon, pundi ingkang boten awon. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Lan Allah paring ilham dalan sing becik lan dalan sing jahat. Nggih, awake dhewe ingkang milih sak karepe dhewe, nek milih kebecikan ya sesuk diganjar swarga, nek milih barang kemaksiatan ya sesuk diganjar neraka. Niki angka sepisan. Ingkang angka kalih mboten pareng umat Islam niku nggunakake takdir pinangka dalil kanggo tumindak maksiat. Niku hukumipun haram lan mboten pareng. Kowe kok jur mendem wae ngopo? Wis kowe rasah ganggu aku. Aku arep mendem, aku arep nyolong. Kuwi wis ditakdirke Gusti Allah taala. Sesuk nek ditakdirke entuk hidayah ya aku leren dhewe. Menika kelentu. Nggih. Kowe kok nyolong apa? Wis takdir. Menika kelentu. Pramila saking menika wonten prastawa ingkang unik ten jamanipun sahabat Umar bin Khattab. Wonten tiyang niku nyolong, lajeng dipidana wonten pengadilan, pidana kethok tangane. Lah sing nyolong niku malinge niku matur ten ngarsane Umar bin Khattab, "Ya Amirul Mukminin, pangarsane wong iman, Khalifah Umar bin Khattab, kula niki ampun dikethok tangan kula." Lah sebabe apa?
Wong aku ki ngethok tanganmu kuwi wis ada dasar seksi lan bukti. Sebab kula niki nyolong krana wis takdir Gusti Allah. Dadi ampun dikethok ampun dihukum. Kula niku nyolong wis ditakdirke Allah taala. Umar bin Khattab le mangsuli, semono uga aku ngethok tanganmu kuwi ya wis ditakdirke. Dadi kuwi rasah kakean selak. Ngoten niku. Maknane pun apa? Kelentu nek awake dhewe nindakake maksiat terus alasane takdir niku kelentu. Kajaba nalika kemaksiatan kala wau sampun kedadosan, sampun lumampah ya pancen wis takdir aku ki wis ditulis nyolong wis ditulis. Ning sesuk aku ya arep nyolong neh wong ya wis ditulis. Lah niku kelentu. Nek sesuk niku kan berarti dereng kelakon. Menawi dereng kalampahan awake dhewe tesih saged milih. Nggih, kono entek dalan isine singa, sing kono enek dalan isine warung. Kowe arep milih dalan isi singa apa dalan isi warung? Saged milih mboten? Milih. Nggih. Semanten ugi wong niku nek beralasan dengan takdir niku kudune dheweke rasah mangan, rasah kelamben, rasah katokan. Sebab mangan, kelamben lan katokan niku pinangka usaha, Pak. Nggih, awake dhewe usaha mangan. Usahane pripun? Nggih njukuk entong, nyiduk sego, sak lawuhe niku rak butuh usaha. Niku awake dhewe usaha. Nek apa-apa wis ditakdirke, apa-apa wis ditakdirke jenengan rasah katokan wae. Kowe kok ndadak katok kok ora gelem katokan wis rasah katokan. Wayahe ditakdirke katokan kok rak kematok dhewe. Nek wayahe engko wareg engko rak ya rasah madang rak ya wis wareg dhewe. Enten mboten wong kaya ngono kuwi? Mboten enten. Dheweke mesti mangan to nggih, berusaha. Semanten ugi nindakake kesaenan kedah usaha. Mboten pareng pasrah kali takdir. Wah aku ki wis ahli maksiat wis bene. Sesuk nek wayahe ditakdirke tobat rak ya tobat dhewe mboten, Pak. Tobat nggih lajeng lumampah wonten sakinggilipun margi ingkang sae menika kedah diupayakan dan diusahakan. Kados awake dhewe nek pengen wareg ya nyambut gawe. Bibar nyambut gawe tumbas sekul niku mentese harus berusaha. Nyiduk nganggo entong. Nek empun genep lawe terus dimamah niku bagian dari usaha, Pak. Nggih. Jadi tiang-tiang ingkang berdalil dengan takdir dalam melakukan kemaksiatan niku tiang ingkang keblinger nggih, piyambakipun kelentu. Ingkang angka 3 jawazul halifi limaslahatin nggih dikeparengake sumpah nggih menawi wonten tujuan lan wonten kabecikan ingkang kepengin digayuh. Kados dene Abdullah bin Umar niku ngantos sumpah, walladzi nafsu ibni Umar biyadih, demi Allah sing jiwane Ibnu Umar ana astane, lau kana ahaduhum mithla Uhudin dhahaban, menawa sawijining menungso iku nduweni emas sak gunung Uhud gedene, thumma anfaqahu fi sabilillah, banjur diinfakake ana dalane Allah, ma qabilallahu minhu, Allah taala ora bakal nampa hatta yu'mina bil qadar, nganti dheweke iman marang takdir. Dados perkawis wigati niku supados sing tiyang sing ngrungokke niku tambah madhep tambah mantep niku kadang kala perlu ditambahi napa? Sumpah. Perlu ditambahi sumpah. Ning nek sumpah kedah nyebat asmanipun Allah utawi sifat-sifatipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Demi Allah nek kowe ora iman marang takdir, amal solehmu ora ana guna lan paedahe. Ngoten niku. Dadi nek panjenengan sampun Islam, nindakake pinten-pinten amal ibadah, terus jenengan niku nggadahi kapercayaan, ora nyambut gawe ya ora bakal diwenehi rejeki dening Allah taala. Niku ateges jenengan sampun mengingkari takdir. Enten mboten wong ra nyambut gawe entuk rejeki? Enten apa mboten? Oke, Pak. Wong ora nyambut gawe ning entuk rejeki. Tiang-tiang ingkang stroke, ingkang lumpuh total, mboten nyambut damel. Ning tansah pinaringan rejeki, sebab rejeki sampun diatur dening Allah Subhanahu wa taala.
Jadi nek jenengan gadai kepercayaan napa niku hasil itu tidak akan mengkhianati usaha. Napa usaha tidak mengkhianati hasil? Napa pripun kaidai? Usaha tidak mengkhianati hasil, hasil tidak mengkhianati usaha. Niku kaidah keliru, Pak. Kathah wong sing ngupadi ngupaya nyambut gawe sregep ning hasile niku malah ming rugi tok. Enten mboten? Dek wingi kula diceriosi Mas Kukuh niku enten wong anake wong sugih, wis kowe iki serasa usaha wae. Nek usaha malah modalmu warisanmu tambah entek. Wis kowe meneng wae diam di tempat warisanmu malah wutuh ngoten niku. Dadi enten wong nyambut gawe niku ora entuk badi ning malah entuk napa? Malah rugi terus. Nggih. Jadi kelentu nek jenengan mercayani nek ora nyambut gawe ora entuk rezeki niku kelentu sepisan. Ning nek enten wong rasa nyambut gawe wae engko ora ya wis entuk rezeki niku nggih sesat niku ya. Rasa nyambut gawe wae sebab rezeki sudah ditetapkan. Niku nggih sesat. Sesate terus pundi? Sebab Allah Subhanahu wa taala ndawuhi awake dhewe supados nyambut damel. Malu kullun muyassarun lima khuliqalah. Nyambut gawe, tindakno amal kabeh bakal digampangake dening Allah. Para nabi, para rasul niku nggih nyambut damel. Nggih wonten ingkang dados pandai besi, wonten ingkang dados petani, wonten ingkang dados tukang ngangon mendo, wonten ingkang dados ratu kados Nabi Sulaiman, wonten ingkang dados pedagang kados Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi lan rasul nyambut damel. Para ulama tiang-tiang soleh ugi didhawuhi nyambut damel. Dadi nek mboten nyambut gawe dosa. Nek kesrebeken nyambut gawe terus duweni kapercayaan rezeki kuwi mergo aku lehku nyambut gawe menika nggih dosa. Nggih, sebab rezeki menika peparingipun Allah Subhanahu wa taala. Durung mesti nek sregep nyambut gawe niku sugih. Nggih mboten? Enten wong sing gur tenguk-tenguk malah sugih. Nggih. Contone napa? Nika lho sing nek jenengan tindak umroh niku ten ngarep Masjid Nabawi niku enten wong gaweane mung tenguk-tenguk. Di pintu-pintu masuk Masjid Nabawi. Nggih Mas Eko. Enten wong gur tenguk-tenguk nika nyambuti gawe kok kula tekon kalih Ustaz Lutfi. Ustaz Lutfi, nika wong sing tenguk-tenguk ten ngarep Masjid Nabawi niku nyambuti gawe napa niku? Nyambuti gawe nggih tenguk-tenguk ngoten niku. Niku gajine gedhe tenan niku, luweh gedhe tinimbangane pegawai negeri tenggone dhewe ngene. Kok penak ya jenengan pengen nggih pengen ning ora iso. Terus rezeki tidak berbanding lurus dengan usaha, Pak. Ning rezeki niku berbanding lurus dengan takdir Allah Subhanahu wa taala. Ning nek awake dhewe mboten usaha, nampa dosa, nampa pidendan paukuman saking Allah Subhanahu wa taala. Awake dhewe wajib nyambut gawe. Nggih, mboten pareng dados napa niku jenenge benalu. Nggih, sing bonceng tenggene penguripane tiyang sanes. Nggih, Kanjeng Nabi dawuh, kowe kuwi lunga ning tengah alas, nggawa tali, nggawa dadung, nglumpukke kayu banjur tok dol. Iku luwih becik kanggo kowe, luwih mulya tumrape kowe tinimbang kowe njaluk-njaluk nggih ngemis kadang diwenehi kadang ora. Lah ngoten niku dawuhipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ananging rezeki ingkang kula lan panjenengan sedaya upadi kalawa sampun tinulis ginaris. Nggih. Lelandesan menapa? Sebab Allah niku mangertosi perkawis ingkang dumadi, ingkang nembe dumadi lan ingkang badhe dumadi. Allah mengetahui masa lalu, masa sekarang dan masa yang akan datang. Jadi total rezekine jenengan niku Allah sampun ngertos. Lajeng ditulis wonten Lauhul Mahfuz. Ngoten niku. Mila panjenengan mang tentrem lan ayem. Sing penting didhawuhi nyambut gawe wondene hasile dipasrahke dumateng Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun piwucal kesaenan ingkang angka 3 istihbabu ta'kidil fatwal muhimmati bil qasam. Nggih. Napa niki diremeni awake dhewe niki ngaturake fatwa ingkang wigati ingkang penting niku ditutke kanthi sumpah supados fatwa kala wau dipun midhangetaken kanthi sae lajeng dipun tindakaken kanthi jangkep lan komplit.
Wa an Ubadata ibni Samit, hadis ingkang angka kalih saking sahabat Ubadah bin Samit, annahu qala libnihi, piyambakipun nate ngendika dumateng anake dumateng putranipun, ya bunayya, anakku tole, innaka yakti sira lan tajida ta'mal iman, ora bakal bisa ngrasakake enake keimanan hatta ta'lama, nganti sira yakin percaya iman, annama asabaka, menawa takdir kang wis tinulis kanggo kowe, lam yakun liyukhtiaka, ora bakal meleset. Nek durung iman ngono kuwi kowe ora bakal bisa ngrasake iman sing enak. Wa ma akhta'aka, lan perkara sing wis ditakdirake ora tumiba marang kowe, lam yakun liyusibaka, ya ora bakal tumiba marang kowe. Nika dawuhipun sinten? Ubadah bin Samit, setunggalipun sahabat Nabi dumateng putranipun. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, sebab aku nate krungu Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam dawuh, inna awwala ma khalaqallahul qalam. Yakti nggih perkara sawiji sing dicipta dening Allah iku al-qalam. Inna awwala ma khalaqallahu al-qalam. Yakti perkara sawiji sing dicipta dening Allah iku qalam. Qalam menika maknanipun pulpen nggih. Wa qala lahu, tumuli Allah dawuh marang si qalam, uktub, qalam tulisen. Faqala rabbi wa madza aktub. Si qalam niku mangsuli, duh pangeran kula, napa ingkang kedah kula tulis? Qala uktub maqadira kulli syai'in hatta taqumas saah. Tulisen sekabehing perkara kang bakal dumadi nganti tekane dina kiamat. Ya bunayya, anakku, Ubadah bin Samit ngendika melih, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, aku uga nate Kanjeng Rasul dawuh, man mata ala ghairi hadza, sapa wonge mati kanthi nggawa akidah sing bedani marang dawuhku iki, falaisa minni, dheweke ora kalebu golongane umatku. Fi riwayatin li Ahmad, wonten riwayat Imam Ahmad dipun sebatake, inna awwala ma khalaqallahu ta'ala al-qalam, yakti perkara sawiji sepisanan sing dicipta dening Allah iku al-qalam. Faqala lahu uktub, tumuli Allah dawuh marang qalam tulisen, fajara fi tilkas saah, banjur dumati wiwit wektu kuwi, bima huwa kainun ila anta ila yaumil qiyamah, sekabehing perkara nganti tekane dina kiamat. Wa fi riwayatin li Ibni Wahbin, wonten riwayat sanesipun saking Ibnu Wahab, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Rasul dawuh, faman lam yu'min bil qadar, sapa wonge ora iman marang takdir, khairihi wa syarrihi, sing becik lan sing ala, ahraqahullahu binnar, Allah subhanahu wa ta'ala bakal ngobong dheweke kanthi nggunakake geni neraka. Naudzubillahi min dzalik. Dados hadis niki dawuh pangendikanipun Kanjeng Nabi nggih maringi piwucal lan cecala kagem kula lan panjenengan sedaya kudu yakin kedah pitados percaya 100% bilih sedaya perkawis ingkang dumadi ten ngalam donya niki, wiwit miline getih, jibloke godhong, nggih maburipun laron, anake laron, putune laron, ngantos dene kapuk ingkang keleyang kabur kangenan tumiba wonten lemah, sedaya sampun dipun serat, dipun tetepake, dipun tulis dening Allah Subhanahu wa taala wonten catetan takdir manungsa sak derma nglakoni. Allah taala ndhawuhi kongkon ngibadah, Allah taala ndhawuhi kongkon nyambut gawe, nggih nyambut gawe. Wondene hasilipun sedaya wonten panguwaosipun Allah Subhanahu wa taala. Dados mboten pareng kemlinti, gemblung, adigang adigung, adiguna ngendel-ndelke dupeh sing dodol laris. Lah aku ki pinter dodol kok. Aku kuwi pinter nyambut gawe kok. Mula rejeki sing tak tampa ya akeh, wong nyambut gawe ku sregep. Niku mboten enten kaitane.
Wong sregep nyambut gawe niku becik, Pak. Apik didhawuhi dening Allah. Ning nek kebablasan anggone nyambut gawe, nggih, wektune 24 jam niku dientekke nggo nyambut gawe. Mboten ngibadah, mboten salat, mboten ngrawuhi pengajian. Niku nggih nalisir saking paugeran syariat. Ngaji mawon mboten gelem nyambut gawe, niku nggih nalisir saking paugeran syariat. Allah Ta'ala ngendika wa ja'alnal laila libasa wan nahara ma'asya. Ingsun Allah andadekake wayah wengi kanggo leren lan wayah awan kanggo nyambut gawe. Sing saya pripun? Nggih sing nindakake dawuhipun Allah. Didhawuhi ngibadah ning mboten parang lali dumanteng akhirat. Nek pun nyambut gawe wis pikirane tentrem ayem. Payu ra payu, entuk rejeki ra entuk rejeki, menika urusane Gusti Allah. Rampung nyambut gawe gek ngibadah. Ora-orane nggih Allah niku bakal telat ngirim jatah rejeki. Mboten nek rezekine Allah niku bakal meleset. Jenengan kelangan duit barang niku nggih pun takdir, Pak. Dipikira nganti sedina ping 17 ya ora bakal bali nek durung jatah rezekine. Kosok wangsuli pun nek pun rezekine jenengan antuk-antuk nang omah, mau sedina dodol ra payu ra entuk duit babar blas. Bareng mulih antuk-antuk nang omah enten wong ngeteri rezeki. Nggih. Enten mboten ngoten niku. Tenguk-tenguk ngerti-ngerti entuk jatah rezeki. Tur akeh pisan. Kula nate lho saestu niku ngantek nggumun setahun jumbleng serendeng kula niku. Nate ngalami dodol lading, dodol arit muter-muter niku. Entuk duit niku mung sithik. Tenguk-tenguk nang omah niku ngerti-ngerti enten wong aweh duit niku 13 juta niku coba. Iki det apa ta ki aku ngono. Niku rezeki peparingipun Allah Subhanahu wa taala kanthi cara ingkang boten dipun sangka-sangka. Lho niku saestu niku. Nggih. Kula kinten para jamaah sedaya ugi nate nggadahi pengalaman ingkang sami utawa mirip, nggih. Nyambut gawe ngantek jungkel jempale mboten entuk napa-napa, giliran tenguk-tenguk malah nemu kethuk ngoten niku. Kula criosi enten wong pendamelane niku mau ngarit, Pak. Pirsa ngarit golek suket, golek otokowuk niku. Kanggo pakan wedhus. Cita-citane munggah haji, sak tengahe ngarit niku wiruh manuk nyawang peksi ingkang endah sulistya ing warni diuber manuk niku. Nipo tangi ketemu dicemplungke kurungan, cendelke ngarep ngomah, dinyang karo wong sing liwat. Mboten kula dolok Pak niki manuk leh golek nganti nibo tangi. Sing nuku ngene muni ngeten iki, mangdol regane pira mawon kula nderek manut. Nggih. Terus nggih pun nek konten kinten cukup dinggo naik haji, kula bayar ngoten niki. Dadi jenengan nek pengen naik haji mang sregep ngarit nggih. Niku jenenge takdir. Enten mboten wong ngarit munggah haji. Buktine enten ngoten. Nggih, enten santri mriki nggih kampus jalanan niki. Nggih mung pas daurah niki mang dongake nggih tat mugi-mugi kula saged mangkat umroh. Nggih mangkat tenan niku nggih. Kanthi cara ingkang boten dipun nyono-nyono. Nganti ra duwe sangu, ngerti-ngerti yen duwe sangu padha karo kancane. Keng pundi niku saking Allah Subhanahu wa ta'ala lumantar cara-cara ingkang boten kelebu nalar menika ingkang dipun wastani takdir. Kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah wa a'zakumullah. Saking riwayat kala wonten piwucal kesaenan ingkang engkos pisan masyru'iyatu nushil abai lil abnai wa ta'limihim. Disyariatake para bapak iku menehi pitutur kebecikan marang anak-anake lan menehi pawiyatan pengajaran sing becik. Nggih, mas-mas, bapak-bapak, Pak Gedhe, nggih, Pak Cilik ingkang kagungan putra wayah niku nek sing babar blas mboten nate nuturi anake menika kelentu. Tiyang sepuh bapak utaminipun anggadhahi jejibahan luhur. Nggih, maringi pepeling pitutur ingkang becik, pitutur luhur wasiat kesaenan kagem putra putrinipun. Nek dong pas wayah dangang nika nembe do girang gumuyu utawi nembe pekenik utawi wayah ndalu sepi niku bocahe anake dikelumpukke cah dorene cah. Bapak arep kepengin ngomong dilit 15 menit wae cah. Enten apa to Pak kene lingguh kene sik tak ngomong ngoten niku. Dituturi. Pituturipun tiyang sepuh ingkang ikhlas insyaallah bakal lumebet
wonten jiwangga, wonten jiwa lan raganipun anak. Ampun isin, wah kula niku jane pengen nuturi anak ning isin niku pekewuh niku. Karo anake dhewe pekewuh. Menika klentu. Sebab napa kok pekewuh? Sebab mboten nate dolanan karo anake. Nggih. Nyambut damel terus. Mulih niku roh anake bapakne yang mung plorak-plorok, anake ya mung plorak-plorok. Mboten sapa aruh. Niku mesake, Pak. Kedah dipun cerai bocah-bocah niku diajak ngobrol. Nek tesih cilik nggih digendong, diambung, nek pun remaja nggih asring dituturi, nggih. Supados harmonis hubungan tiyang sepuh dumateng anak. Menika dawuh saking Nabi ingkang sampun dicontohake dening para sahabat. Piyambakipun asring nuturi putra putrinipun. Sanian fahmus sahabati li haqiqatil qadari wa imanihim. Riwayat kala wau paring keterangan penjelasan dumateng pemahamanipun para sahabat dumateng takdir. Jadi awake dhewe niku didhawuhi dening syariat nek kepengin selamat bejo nggih donya kelawan akhirat kedah tansah nderek piwucalipun para sahabat. Lah niki magepokan kalian takdir niki nggih. Ubadah bin Samit sampun maringi pitutur dumateng anake menawa sekabehing perkara kang dumadi ana ngalam donya niku sampun tinulis, sampun ginaris. Nggih, lan sapa wonge menungso ora gelem iman marang takdiri Allah, aku kuwi sugih krana pinter nyambut gawe, krana sekolah. Nggih, ora ana sambung rapete karo Gusti Allah. Tiyang niki ngendikanipun sinten niki Ubadah bin Samit, nggih, piyambakipun badhe dipun obong dening Allah kanthi geni neraka. Ubadah bin Samit mendhet dawuhipun Nabi. Nabi ngendika wa faman lam yu'min bil qadar khairihi wa syarrih. Sapa wong ora gelem iman marang takdir sing becik lan sing ala, ahraqahullahu binnar. Allah taala bakal ngobong dheweke kanthi geni neraka. Sebab ayat Al-Qur'an menika kebak keterangan babagan takdir. Kitab suci umat Islam niku pinangka undang-undang lan pathokan urip kanggone wong Islam. Wajib dipun waos, wajib disinaoni, lajeng wajib dipun imani. Kok Allah Ta'ala ngendika, Allah Ta'ala dawuh awake dhewe malah melincur, menika ateges nyepelekake dumateng Allah lan badhe diparingi pidana pidendan awujud geni wonten salebetipun neraka. Nauzubillahi min dzalik. Salajengipun ingkang angka sekawan awwalul makhluqati ingkang angka 3 nggih, awwalul makhluqati al-qalamu wa dzalika ala riwayatir rafa'. Awwalul makhluqat, makhluk ingkang pertama dicipta dening Allah menika al-qalam wa dzalika ala riwayatir rafa'. Nggih menika kanthi merofakkan. Nggih al-qalam. Nggih. Inna awwala ma khalaqallahul qalam. Inna awwalu ma khalaqallahul qalam, makhluk sawiji kang dicipta dening Allah iku kok qalam. Ananging para ulama sanesipun nggadahi pamanggih ingkang beda. Piyambakipun ngendika bilih makhluk ingkang sepisanan dicipta dening Allah menika arsy utawi singgasananipun dampar kencananipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Piyambakipun maos awwala ma khalaqallahul qalam faqala lahu uktub. Nalika pertama kali Allah nyipta kolam, ngoten niku maknane. Ketika pertama kali Allah mencipta kolam, berarti kolam niku bukan yang pertama. Maka Allah berkata kepada kolam, tulislah. Ngoten niku. Ning nek sing berpendapat kolam niku makhluk yang pertama, ya mbakipun membacanya pripun? Awwalu ma khalaqallahul qalam. Makhluk pertama yang dicipta oleh Allah adalah kolam. Ngoten niku. Paham mboten? Lan niki benten pamanggih ingkang dumadi ing antaranipun para ulama ahli sunnati wal jamaah. Jenengan ajeng milih sing pundi monggo. Nek kula pribadi piyambak langkung tentrem lan ayem bilih makhluk pertama sing dicipta dening Allah menika arsy singgasananipun Allah
Subhanahu wa ta'ala. Terus mungkin nek ditakoni makhluk apa yang pertama dicipta dening Allah? Niku jenengan saged mangsuli kolam, saged ugi mangsuli arsy. Gumantung panjenengan milih pamanggih ingkang pundi. Ingkang angka sekawan isbatu sifatil qauli lillahi ta'ala alal wajhil laiqi bihi subhanah. Hadis kala wau netepake sifat micara, sifat ngendika kagem Allah. Tetes Allah niku saged ngendikan. Allah nggadahi sifat pangandika. Lan pangandikane Allah menika mboten sami kalih pangandikanipun makhluk. Nek makhluk nek ngomong butuhke lambe, butuhke napa niku jenenge pita suara. Nggih, pita suara bergetar, lalu getaran itu merembet melalui udara. Terus suara getaran melalui udara niku ditangkap dening telinga, nggih diproses, terus nembe ngerti iki swara apa to ngoten niku. Wondene pangandikanipun Allah menika ya alal wajhi allaiqi bihi subhanahu wa ta'ala, jumbuh cocok kalih kamulyanipun maha kuwaosipun Allah subhanahu wa ta'ala. Ingkang angka gangsal kufru man ankaral qadara khairihi wa syarrihi. Kafiripun tiang-tiang ingkang boten purun iman dumateng napa? Dumateng takdir. Ananging wonten mriki kula badhe ngaturaken bilih keimanan kula lan panjenengan sedaya dumateng takdir niku boten bakal sampurna kejawi nalika kula lan panjenengan sedaya iman dumateng perkawis cacah pinten? Cacah sekawan. Iman dumateng takdir niku mboten sah, iman dumateng takdir niku mboten sampurna kejawi nalika awake dhewe iman dumateng gangsal perkawis. Napa niku? Ingkang sepisan bilih iman dumateng takdir niku wonten sekawan perangane ingkang sepisan dipun wastani al ilmu. Maknanipun apa? Maknanipun kula panjenengan sedaya mitadosi bilih Allah menika alima bil asya'i qabla wuku'iha wa ba'da wuku'iha. Allah niki mangertosi sedanten perkawis sing pun kelakon, sing nembe kelakon lan sing bakal kelakon. Allah mirsani sedaya. Nggih, menika kedah dipun yakini, Pak. Sebab enten seperanganipun aliran sesat niku nggadahi kapercayaan Allah juga tidak tahu perkara-perkara yang akan datang. Lah pun gemblung ta niku. Klentu. Allah mangertosi sedanten perkawis ingkang bakal dumadi. Asaniyah ingkang angka kalih alkitabatu. Maknanipun apa? Bilih Allah menika sampun nyerat nulis sedanten perkawis ingkang dumadi ten ngalam donya niki. Nggih. Dadi panjenengan dalu niki midhangetaken pengajian ngangsu kawruh niku nggih sampun dipun tulis dening Allah Subhanahu wa taala. Sesuk niku panjenengan ajeng nemoni lelakon napa niku sampun dipun tulis 50.000 tahun, 50.000 tahun saderengipun Allah nyipta jagat saisinipun. Ingkang angka 3 al-masyiatu. Bilih sedanten perkawis ingkang dumadi ten ngalam donya niki boten bakal dumadi kejawi karana karsanipun Allah Subhanahu wa taala. Wontenipun iblis, wontenipun setan, wontenipun tiang-tiang ingkang maksiat. Menika sampun dikersakake dening Allah Subhanahu wa taala pinangka ujian kagem para manungsa. Ingkang angka sekawan al khalqu bilih Allah Subhanahu wa taala ingkang nyipta seluruh perkara dan kejadian yang ada di muka bumi. Wonten wong rampok niku sing nyipta Allah taala. Wontenipun jin sing nyipta Allah taala. Wonten tiyang ngapusi menika ingkang nyipta Allah Subhanahu wa taala. Nggih, dadi sepisan mitadosi Allah mangertosi sedanten perkawis. Angka kalih Allah Subhanahu wa taala nulis sedanten perkawis kala wau. Ingkang angka 3 Allah ngersakake perkawis kala wau dumadi. Ingkang angka sekawan Allah nyipta seluruh kejadian di alam raya niki. Nggih, menawi sekawan perkawis niki sampun diimani, ateges keimanan kula lan panjenengan sedaya dumateng takdir menika sampun
sampurna. Kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah wa a'zakumullah. Lajeng hadis ingkang pungkasan kula badhe waosaken kanthi secara ringkes kemawon. Wa fil musnad was sunan ani ibni ad-Dailami, wonten al musnad lan wonten as-sunan saking Ibnu ad-Dailami qala piyambakipun ngendika ataitu Ubay bin Ka'bin, aku nate sowan ana ngarsane sahabat Ubay bin Ka'ab, fakultu tumuli aku matur fi nafsi syai'un minal qadar. Duh Ubay bin Ka'ab sahabate Kanjeng Nabi, ten ati kula niki kok wonten gerundelan babakan masalah takdir. Fahaditsni bi syai'in la'allallaha yudhibuhu min qalbi. Kula nyuwun dumateng paduka maringi wewarah masalah takdir supados Allah ngilangi gerundelan sing mapan ten nggen ati kula. Faqala Ubay bin Ka'ab ngendika lau anfaqta mithla Uhudin dhahaban, menawa kowe nginfakake bondo rupa emas gedene sak gunung Uhud, maqabilahu Allahu minka, Allah ora bakal nampa sedekahmu kuwi hatta tu'mina bil qadar, nganti kowe iman marang takdir kang wis ginaris, wa ta'lama annama asabaka lam yakun liyukhti'aka, lan nganti kowe yakin menawa apa sing wis ditakdirake kanggo kowe ora bakal meleset. Wa ma akhta'aka lam yakun liyusibaka, lan kowe uga yakin menawa perkara sing ora ditakdirake kanggo kowe lam yakun liyusibaka ya ora bakal tumiba marang kowe. Walau mutta ala ghairi hadza, menawa kowe mati kanthi nggawa keyakinan sing ora padha karo perkara sing tak aturke iki, lakunta min ahlin nar, mesti kowe bakal klebu golongane ahli neraka. Qala fa'ataitu Abdullah ibn Mas'udin wa Hudzaifah bin al-Yaman wa Zaid bin Thabit, banjur aku sowan marang sahabat liyane yaiku Abdullah bin Mas'ud, Hudzaifah ibn al-Yaman lan Zaid bin Thabit, fakulluhum haddatsani, kabeh ngandani aku bimithli dzalika anin nabi, kanthi pitutur sing padha sing diaturke Ubay bin Ka'ab saking Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haditsun sahihun rawahul hakimu fi sahihihi, menika hadis sahih riwayat Imam Al-Hakim wonten sahihipun, kitab sahihipun. Kaum muslimin wal muslimat, para bapak, para ibu, kang mas mbak yu lan adik-adik sedaya, saking wawasan hadis kala wau kula lan panjenengan sedaya kedah madhep lan mantep mitadosi iman dumateng takdiripun Allah Subhanahu wa taala, supados selamat saking selengetane geni neraka ten alam akhirat, lajeng awake dhewe saged anglampahi gesang ten ngalam donya niki kanthi tentrem lan ayem. Dodolan payu alhamdulillah takdir peparinge Gusti Allah, dodolane mboten payu basa alhamdulillah kabeh wis ditakdirke. Aku cita-citane duwe bojo ayu, kanyataane kok ya bojoku nyungir, ya alhamdulillah menika sampun takdir. Nah, maksud hati ingin meraih bulan, nggih. Ternyata entuke mung gogrokan pelem rada bosok sithik boleng gitu. Alhamdulillah pun takdir, Pak. Mboten saged selak awake dhewe kalian takdir niku. Nek pun takdir niku ya wis di rewangono nggih, mobat mabit kaya petit ula tapak angin, nggih, polahe kaya manuk beranjangan. Nek urung takdir ya entuke gur semene iki. Nggih, ning nek pun iman atine dadi tentrem lan ayem. Alhamdulillah urip ning donya mung sedhela. Nggih, matur nuwun dumateng sedaya peparingipun Allah. Sing penting sregep ngibadah, ayu ayom tentrem, selamat saking selengetan geni nerakanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Makaten lan semanten menggah waosan pustaka Panunggal Jati ingkang saged kawula aturaken wonten sisa wekdal ingkang tasih wonten kados dene adat lupya ingkang sampun lumampah, kita ginakaken kagem maos layang pitakenan ingkang sampun dipun kentun dening para pamirsa Aliman TV. Ingkang sepisan, ketika kita
masuk rumah membaca bismillah atau assalamualaikum? Uluk salam Pak, nek mlebet dalem niku. Assalamualaikum ngoten niku. Jenengan maos tasmiyah utawi waosan bismillah niku nalika nutup lawang omah. Ada dasar riwayat sahih nggih, riwayat Imam Bukhari wonten kitab Al-Adabul Mufrad. Kanjeng Nabi dawuh menawa manungsa iku nutup lawang ing wayah wengi, setan iku bakal ceramah lama bitalakum, ora ana papan nginep kanggo awake dhewe para setan ana ngomah kene. Nggih, sebab sing duwe omah iki wis nutup lawang kanthi maca bismillah. Dadi mengki lawange niku ngarepan niku Mas mungkin nek ditutup maca bismillah niku senadyan mriki bolong mboten iso mencolot lewat mriki mboten saged maning. Sebab lawang ngisor pun ditutup maca bismillah. Senadyan enten ventilasi niku mboten saged melih. Nggih. Dados nek lumebet wonten dalem uluk salam. Wontene maos bismillah nalika nutup lawang jendela ten wayah dalu. Wallahu taala a'lam bissawab. Ustadz, ketika sholat istikharah bagaimana kita bisa mengetahui petunjuk yang Allah berikan? Apakah berupa mimpi? Mboten mesti. Mboten mesti pituduhipun Allah niku kedah lumantar ngimpi. Insya Allah benjang dalu dan Masjid Abdurrahman bin Auf kula badhe ngaturaken pengaosan judulipun mimpi yang penuh misteri. Wondene pitedahipun Allah kadang kula niku dipun saged dipun mangertosi kanthi kemantepanipun ati. Nggih, barang loro aku milih arep rabi iki ditawani Mbak Yune apa adine aku ya kon milih piye ya. Nek milih Mbak Yune kok ya ayu, milih adine ya ayu, apa tak pek karo-karone wae ya mboten pareng. Nek dipek karo-karone. Dadi menikahi kakak adik sekaligus menika mboten pareng. Kaya dene ngrabeni bulike karo ponakane bareng niku mboten pareng. Pilih bulike apa pilih ponakane. Lho, kudu dipilih salah siji, ora kena dirabeni karo karone. Lah kula bingung nek bingung jenengan salat istikharah bar niku mantepe sing pundi. Ya, kadang kala kemantepan menika peparingipun Allah Subhanahu wa taala. Mboten kedah lumantar ngipi. Saya sholat dalam safar dengan imam sholat maghrib, sedangkan saya sholat isya qashar. Apakah ketika saya ikut bergabung di sholatnya di rakaat kedua maghrib itu diperbolehkan supaya tidak menunggu salam? Piye tadi? Saya piye iki? Sholat dalam safar dengan imam sholat maghrib, sedangkan saya sholat isya qashar. Oh nggih. Jadi dheweke niku safar Pak. Nggih. Ning kepengin salat isya wayah maghrib piye kuwi? Lah dhewe salat maghrib apa urung? Nek urung maghrib ya maghrib dhisik no. Apa arep niate ninggalke salat maghrib? Nggih ta? Aneh mboten niki pitakenane. Pas salat maghrib dheweke malah pengen salat ngisa. Mboten pareng no jenengan salat maghrib riyin. Lah kula ampun salat maghrib kok. Beh, lah salatne ngendi? Lah kan iki salat maghrib ten masjid nembe salat kok nyolah jenengan wis salat dhisik niku lho. Iki pitakane jan sarwa aneh niki. Nggih. Sing aneh kula tok napa jenengan nggih aneh? Jenengan nggih merasa aneh nggih Mas? Oh, berarti kula jek normal ngoten lho nggih. Ning dianggep mawon penanya niki mpun salat maghrib ngaten nggih. Mpun salat maghrib terus dheweke pengen salat isya di qashar. Nggih. Apakah ketika saya ikut bergabung di salatnya di rakaat kedua maghrib itu diperbolehkan supaya tidak menunggu salam? Nggih. Menawi panjenengan gabunge niku napa jenenge krana alami, pancen pas mlebu niku pas rakaat kedua mboten napa-napa. Gabunge pas rakaat kedua. Ning nek jenengan gabunge rakaat kedua niku jane ya wis ning jero masjid, ning malah nganyur sik ngen rakaat kedua sik ya. Lah niku mboten pareng Pak, prayogi enggal-enggal gabung ten mriku.
Umpama mboten nunggu salam jenengan salam dhewe nggih. Nggih tetep nunggu salam nek jenengan kepengin salat napa wau ngisak kala wau. Nggih. Dadi intine ngeten. Nek nunggune niku krana ya pas ngepasi rakaat kedua mboten napa-napa. Nggih. Ning nek masuke niku jenengan jane pun enten jero masjid ning malah guru nganyur tolah-toleh niki nggih prayogi dipun hindari kemawon. Niki nek ndelalah dheweke pun salat maghrib lho nggih. Ning nggih kados kula aturke kala wau mosok dheweke ndisiki salat maghrib. Niku aneh niku. Sing mboten pareng niku nek imame salat lengkap terus awake dhewe kosor niku mboten pareng. Tuladane ngeten, jenengan safar terus nemoni masjid niku isine salat isya berjamaah. Pas jenengan mlebu masjid niku pas rakaat yang kedua. Nggih. Padahal jenengan kepengin kosor to nggih. Jenengan gabung ikut rakaat kedua niku jenengan kudu genepi 4 rakaat. Dadi nek imame niku genep jenengan mboten pareng kosor. Nek imame salat genep. Paham mboten? Niki pilih ijma, ada dasar ijma'ipun para ulama. Nek jenengan nekat, wah, aku mlebu ning masjid pas rakaat kedua salat isya. Aku ya pengen salat isya. Dadi nek imame salam, aku ya melu salam. Wong aku kan rakaat salate gur loro wong tak kosor. Niki mboten pareng, mboten sah salate jenengan. Paham mboten? Ning nek jenengan bermakmum di belakang imam yang kosor, mboten napa-napa jenengan kosor. Ning nek imame mboten kosor kok jenengan kosor niku mboten pareng wallahu taala alam. Mungkin nek penanya niki bingung rekamannya diputer bolak-balik mawon. Saya izin bertanya, berapa lama waktu maksimalnya seorang ibu untuk memberikan ASI-nya kepada bayinya dalam Islam? 2 tahun. Nggih. Seorang ibu memberikan ASI dumateng putranipun menika 2 tahun wallahu taala alam. Apa hukumnya wanita memakai softland pada bola matanya? Niku tujuannya napa niku? Tujuannya napa teman softland niku? Oh, pakai kacamata. Nggih nek niate kagem berobat, nggih. Kagem netranipun minus dipasangi softland supados peningalipun dados gamblang, terang, terwaca. Nggih. Niku mboten napa-napa. Ning nek ngagem softland niku niate mung kanggo gaya-gayaan supaya matane biru kaya londo. Nggih. Niku nggih tetep ya ora patut lho. Senadyan matane biru nek wonge cendhek, sawo mateng, keriting, lemu niku ora kuwi londo cap apa. Malah rumangsane beleken mengke. Terus nek niate ming gaya-gaya mempercantik diri ben katon ayu niku malah mboten di keparengake nggih. Ning nek enten kabetahan peningalipun supados gamblang mloho cetha menika insyaallah mboten napa-napa sami kalian ngagem tasma utawi kaca tinggal. Wallahu taala alam. Izin bertanya, apa hukumnya jika azl akan tetapi istri tidak ridho? Jazakumullahu khairan. Yo niki yo aneh niki. Biasane sing njaluk azl niku malah sing istrine kok nggih. Nggih, bener ya? Azal niku sadurunge metu di napa niku jabut ngoten nggih. Pripun ta Pak mang pikir dhewe gitu. Niku nggih. Wong nek tujuane kagem mengatur jarak kelahiran menika dikeparengake. Ning nek azal terus-terusan krana wegah duwe anak menika ingkang mboten pareng. Nggih. Saene nggih nek garwanipun setri mboten kersa nggih jenengan mboten sah nindakake niku. Sebab piyantun setri menika ugi nggadahi hak dipun paringi nafkah batin. Wallahu taala alam. Assalamualaikum warahmatullahi. Apakah seorang ikhwan boleh menolak akhwat? Loh, ikhwan kok menolak? Sing menolak niku sing wedok ngene. Menolak akhwat walaupun sudah cocok karena maharnya terlalu berat. Niki mboten menolak, membatalkan. Nggih. Sing menolak niku sing wedok.
wong lanang wenang milih, wong wadon wenang nolak utawa nampa. Wong lanang kok ditolak, wong lanang kok nolak, mboten. Membatalkan. Mboten napa-napa, maharnya terlalu tinggi kok. Aku pokoknya nek ora kapal sak isine ngene. Ya nek gur kapal otok-otoke ya. Nek kapal sak isine sak krune ABK-ne ya sapa le kuat gitu. Mboten napa-napa jenengan wong selama belum khitbah niku tese saged dibatalkan gitu. Mboten napa-napa, kedhuwuren. Piyantun setri ingkang paling sae menika ingkang paling sekedhik maharipun. Piyantun kakung ingkang paling sae menika ingkang dhuwurake mahar. Ampun diwalik-walik. Mboten napa-napa membatalkan khitbah lamaran karana mahar mas kawinipun terlalu inggil. Nek kedhuwur ndak malah gigol mengke. Ustadz, saya mau tanya, istilah kata dilalah bolehkah dipakai? Dilalah niku contoh penggunaan kalimatnya pripun? Oh, delalah niku lho. Delalah niku pripun contone? Hah? Piye? Kebetulan. Delalah niku kebetulan. Nek umat Islam niku diajari qadarullah wa masya'a fa'al. Terus delalah kebetulan itu siapa yang menciptakan kebetulan itu? Nggih. Langkung sae, kowe kok ra sida tekan apa? Qadarullah banku bocor. Delalah iku kepeneran banku pas bocor. Lah niku tetembungan delalah niku kudu dipun ditakoni nggih, digenahke. Kebetulan lah, pencipta kebetulan kuwi sapa miturut kowe? Nek ora ning tidak ada yang kebetulan niku. Sedanten sampun ginaris dipun tulis dening Allah. Mila nek enten perkawis-perkawis ingkang nyolong pethek niku nggih ngendikane qadarullah wa masya'a fa'al ngoten kemawon. Iki wis dadi takdir pepestene Allah lan Allah nindakake sekabehing perkara sing dikersake. Menika langkung prayogi, langkung sae tinimbang delalah utawi dilalah kalau nek dolalah sesat nggih. Kaum muslimin wal muslimat, para bapak, para ibu, kang mas mbakyu lan adik-adik sedaya ingkang tansah dipun rahmati dening Allah taala, mbok menawi mekaten lan semanten menggah waosan layang pitakenan ingkang saged kawula aturaken wonten kalodhangan dalu punika, mugi-mugi ingkang sekedhik niki wonten guna lan paedahipun kagem diri pribadi kula piyambak, sumrambahipun kagem para rawuh sedaya, para pamirsa sedaya, Aliman TV khususipun wonten lepatipun atur solah bawa tindak tanduk ingkang kirang meranani ing penggalih kirang ing trapsira lan subasita kula tansah nyuwun agunging samudra pangaksama. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sapa wonge lumaku ana sandhuwure dalan kanggo ngangsu kawruh, Allah bakal nggampangake kanggo dheweke dalan tumuju swarga.